Tenggel. Pacinar Mato. Oh, tidak ketok. Mbak Suparmi Susia. Thank you.
Malih Pak. Oh lanjut terus. Onje. Cek tetep kulin cucul ndak. Onje sekagungan dalam. Onje siap. Siap. Nge, siap. Cimi Jarno. Langsung tar Niki. Bapak. Nge, siap Niki Pak Haji terus Pak Tarma terus yang kulin cucul. Onje. Monggo. Oh,
Citarmo. Puyeng. Pak Haji Tarmo katanya karena deket penyanyi mulu, puyeng aku. Puyeng tapi bunga nggih Pak Haji nggih. Puyeng jare saweran mulu. Nggih. Niki mengke nyuwun 13ke loro ati loro. Siap. Langsung loro ati loro mawon nggih Mas Asep. Nggih. Cici. Bima Fitri Pak Widyo Laras.
Sukoto, juragane Sorum, monggo. Febrine maju lewo. IKJS. IKJS. Nyuwun 13 ke lali janjine. Lali janjine. Monggo Pak Intan ketua IKJS. Nggih, ketuanipun. Monggo Bapak Intan Suparno kasuwun wonten ing panggung. Bapak ketua monggo. Yo, iki kelangane Bu Win, yo. Titik damar panci Mas Mama Mas Gila. Nggih. Bar niki mengke Pak Ajinar Woto. Nggih. Juragane showroom. Kerja, kerja, kerja. Gawe, gawe. Pak Ketu, kerja, kerja, kerja. Pak Intan saking ketua IKJS yo. Keluarga besar alumni Haji Anur dimohon untuk berkenan diabadikan bersama kedua mempelai. Alumni Haji Anur, monggo. IKJS, monggo. Lali janjine.
siap. Jali surndut orang wayang sur orang wayang jaman jan-jane kowe jamuan galian tonyo saya. Aku njaluk ning kampungmu. Kok kowe cepet men ngedeke. Tonggo dhewe nggih, omahe Sragen Dawung. Oh, Dawung nggih. Oh, Pak RT-ne niki. Janjane dhek aku wis lali. Janjane kowe neng endi? Asik. Tonggo Mas Wandi. Besar IKJS.